Iya. Madang. Madang Ramadan semaput. Oh nggih mangga. Panas-panas mlaku orang gawa payung srandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka panas-panas mlaku Ayo sindane karo ngakake gawa payung srandale diseret dramaane mlentung Surabaya geger fungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka niki paling mboten bocah niku jane nggih pun dhisik lho. Kamangka kula niku kula kira nek pun keri lho. Oh, lha mlayu nang ngendi ya menungsane. Lah sik cobi. Cahit. Wis tak omong. Aku ki kowe mbok ora nyemoni kahanan ngopo to? Ah timbang ndasku kembloh ya. Ayo sak kembok-kembloke wong jenenge nyambut gawe sing mirsani wae berkorban demi menyaksikan wayang kulit terus ya nglestarekke Mangayu Bagyo Pak Santoso. Nggih. Lho kok malah sampean ki leh wedi kembloh ki lho. Penontone we kudanan we do ikhlas kok. Ikhlas apa ora nggo mantel kok. Ayo nggawa ora nggawa tapi lah keikhlasan itu penting. Nggih leres. Ngono lho. Lah kowe mau entuk kondi? Iki mau. Lah aku sangu. Lho. Lah kok wis sedia payung sebelum hujan. Lho wong ki antisipasi suasana no. Weh, sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika. Wah, diane. Lah kowe ra. Karo BMKG barang Iya no, cuaca nggak menentu. Ini kan musimnya musim hujan, jadi kita harus bisa antisipasi suasana. Lah kok sampean munggah langsung sirep? Loh, iki mau tak sebari uyah iki mau. Karo apa? Tahu. Lah iki lho. Cara yojo wong nyebari uyah ki ora nolak udan. Lah sapa, Mas? Ning menging supaya ula mlebu ngomah. Lah kuwi lho. Kok karo tahu kepiye? Ayo cepat. Wes iki mau tak dongani mau. Mbok dongani. Ya kabeh ki samu barang ki awake dhewe nyambut gawe nyuwun marang Gusti Kang Murbeng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih supaya iso dadi nyawiji terus sakinah mawaddah warahmah gitu. Niku pun wau. Ketularan. Ah kabeh niku nuwun sewu lho, Bos. Kula wau teng dalem teng transit niku wau kula nggih nyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat, Gusti Kang Murbeng Dumadi. Ya kabeh ki muga-muga pagelaran bengi iki muga-muga gara-gara pinaringa terang Al-Fatihah. Wah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. wis iso ndonga ta? Ya. Udan kolor bali ngalor, udan kok kidul bali ngidul, udan kok etan bali ngetan, udan kok kulon bali ngulon. Aku sing rasa bali iki udan kok dhuwur aku iki. Lah nyapa ora iso? Oh iya ya tekone ki ngriko e, Mas. Nggih, ya bener niku. Ya kuwi arep kepiye-kepiye ki barokah. Wis, kowe udan kowe. Ngertos. Udane suarane piye? Ya ngene iki bres. Kuwi tabrakan pir Mas Samu. Lah pripun to? Kok tabrakan piye maksude? Ah swara udan iki ya pletik-pletik. Udan suarane pripun? Ya bres ngono. Niku kaya wong kecelakaan. Udan ki suarane piye? Piye? Udan ki suarane wah wah wah. Lho, lah kok iso ngono? Lah betul pas udan kupingmu tutupen wis bukan wah wah. Semu lho cah iki jane. Ya ampun. Oh, tak takoni neh. Teruske, Pak. Iki nggih apa aku? Gawe jas hudan. Jas udan. Jas udan ki ben apa? Ben ora kena banyu, ora kena udan. Saiki tak takoni numpak sepeda motor siji. Nggih. Wonge telu. Terus? Udan angin sing teles wong pira? Ayo dua toh, yang Salah. satu pakai mantel. Kleru. Loh, Udan angin mantele sitok, sepeda motore siji sing numpak wong telu. Mantele sitok, udan angin sing teles wong pira? orang dua. Salah, ora nek sing teles. Loh, lah udan angin kok. Angin tok ora nek banyune kok. Loro lho Mas, bisa. Nggih. Kena loro lho kula. Bener. nggih. Kaya udan angin kok. Udah isu-isuan apik lho iki. Wis sampean roh udan. Roh Udan kuwi identik karo ngopo? banyu, Nek wis kokean banyu njur, kademen, anggone adem ngendi coba? sikil. Ya. Sok kala nggih kaos kaki. Enggak ngangkat sampean. Gulu. Sok Salah. kala nggih sal niki. Kliru. Neng ndi? Adem ki nggone ning kelek.
Lah kok iso? Kayak deloken bodho ngene kabeh lho. Kademen. Nah, tumon kowe. Ademe. Ora tumon ngono. Banyuran udan ki ya akeh ya. Lho. Lho jamu lho Mas Ino. Nggih. Nek ngrembug udan, udan recih ngeten iki nek jaman riyen lho nggih. Udan recih njur ning nggon apa kae jenenge ngarep nyetel radio Nggih. RRI. Nggih. Terus nggon siaran langsung wayang kulit dalange Ki Sena Nugroho, cawisane tela godhog unjukane susu cokot. Lho. Oh, susu cokot iki. Kopi susu cokot. Kula lagi ngerti pisan iki, susu cokot. Aku roh kuwi susu dilat tok. Kopi susu cokot. Oh, kopi susu. Gulane utuhan nika. Oh, nggih. Penake ngopo? Lho, udan ngene iki. Udan ngene iki nyetel radio. Nggih, ngrungokke Siaran wayang. langsung wayang dalange Mas Sena Nugroho unjukane kopi susu jur daharane tela godhog. Samber mbledek bongko ndas. Lah ngopo? Udan-udan lo nyetel radio koclok kowe iki. Lho maksudnya ya ning jero omah sik nggih to, Pak. Ngono lho. Wah, udan-udan iki sing Mare ora tau gathuk kula kali niki kok. Nggih. Nek nika cerdas lho nika. Kok kula pinter, Mas. Nggih. Ayo kecerdasan ki ora kena didu. Wong jenenge ngilmu ki disai ra kemrusak, gembel ra bedoso kok iso. Ya ya. Gara-gara menika rohipun wayang. Betul. Nggih. Mula benten kalian nggon limbukan kala wau. Bentene Nggih. Lah iki to menika lak pakeme wayang rohipun wonten mriki. Sarane gara-gara menika roe wayang nih. Nah, Penonton pengen roh roe wayang. nggih. Lumpuk. Lho panjenengan yo mirsani ngene iki kok iso. Mula sing wonten ngajeng kala wau Nggih. dereng kecakup. Mula nggih nggen papan nggen nyongo niki dipun pinakani. Leres nggih. Saya niki keanugrahan yang luar biasa. Napa? Mantenipun tasik wungu. Wah niki Nggih. manten tanggung jawab niku wonten niku. Dereng sare. Dereng sare. Nggih. Mbak Ainun. Ditanggapke wayang karo sing sepuh ya ditonton tenan. Mbak Ainun kalih Mas Soni menika Mbak Ainun, menika Mas Soni tasik Iya. nyengkuyung. Lah niki. Kula nggih meling, Ngapa? muga-muga dadi temanten anyar menika biasanya itu dinamika kehidupan pasti akan berubah di saat dia menjadi bujangan. Loh. Kowe mare ra ngerti kenale mbiyen teng pundi kok, Mas? Mboten ngerti. Kenalnya itu di dunia sosial. Oh, Lho, niki, media sosial. Media sosial. Nggih. Wonten. Dados nalika semanten Mbak Ainun kalih Mas Soni niku kenale wonten Facebook. Oh, Facebook to? Nggih. Kenalnya di Facebook. Artinya menapa? Begitu teng Facebook akhirnya mainan Twitter. Kok iso? Loh, begitu berdekatan masih belum ada janur melengkung. Ah. Dolanane Twitter. Tanya apa? Begitu berdekatan hatinya tweet-tweet terus gemeter. Lho, dolanane Twitter. Lho, akhirnya menuju ke Facebook. Facebook niku napa? Facebook sudah menjadi suami istri. Mula dolanane ora Twitter njur Facebook. Mergane? Nek wis fresh pikirane mesti gek ndang bubuk. Lho, mula dolanane Facebook. Wah, Facebook ki fresh pikirane terus ndang Nggih, bubuk. nggih. Lah mangke bar wayangan teng dalem mboten Twitter, mboten Facebook. Napa? Yahoo. Tanya Yahoo apa? niku napa? Yahoo, engko nek wis Pak Santoso wis sare, kok mesti celuk-celuk Mas Soni. Dek Ainun, ayo rene ge ndang yuhu. Lah, iki mesti Yahoo. Yah rene ge ndang yuhu. Ngenten iki lho. Mulai jam 3 bukake Google. Apa kuwi? Luar digoyang isor tugel kuwi. Leset to. Aku wis goleki lho jane. Wis tak golek-golek ngono kuwi. Aku sik Ayo nek teneh, teneh melung-melung nek nganti tugel ki. lah ya Omonganmu kuwi lho. Ora, ora. Nggih lambe iki nggih ngomong. iya iya. Ngono, niki lho Mas ki to. Nggih. Mula Mas Seno ki ngasta dadi dalang, nggon pangucape mesti ditata. Mergo lambe ki gunane nggih ngomong. Sing ngomong sapa? Lho kok piye to? Lambe Nggih ngomong. sumure duwe lambe ya ora omong ya. Iki Le hati-hati aja dolanane pinggir lambene sumur timbang kecemplung berarti sumur ndi apa? lambe. Lah nyatane ya ora iso omong. Kenyih. Ane ora dinehi untu kok. Lah nek untune Mesti iso omong. grajie untu tok ya ora omong. Ya. Sik, kula tak terusne sepel. Nggih, nggih, monggo. Sik, sik, Nggih. bocah niki anu nyelawedi tenan lho. Ilmumu ya kaduan. Ngene. Kae mergo ana untune ning lak mboten diparingi mata nggih Mas Petro. Lah nek Ora. Lho, Nggih. angger ana matane iso omong. Nek ana matane iso omong. udune ndek mata ya ora omong. Oh iya. Ayo. Malah aku tahu dunek-uneke bojoku. Pripun? Atau muni apa jenenge iki bojoku apa?
pudunen kula Nggih. takon tangga kula. Nggih. Plototen matane, tekan omah matane bojo kula tak plotot omah bengok-bengok. Lho, motone udun. Motone tenan sing tak plotot lah kula radong kok. Sing kiwa napa sing tengen? Napa? Sing kiwa napa sing tengen? Loro kabeh ketok. Lah, berarti aku ora kebagian motot berarti. Maksudnya iki motone udun. Ah ngajeng kula plotot to malah. Udun iku enten motone to. Nggih. Ngoten lho. Mulane nggih sing detail untuk secara medis nu sing detail. Saman ya rada banjalan gitu. Lah tekone kok kula le. Kula ya seneng kula ngeten iki. Mula kala wae kang dereng kedawan. Kliak-kliak wonten kecandha ingkang wigati sedaya warga masyarakat ing dalu menika sami nglempak. Amin. Muga-muga sedaya ingkang mirsani ringgit ing dalu menika padha karo tirakat, muga-muga kabeh doke bilaine cedhake rejekine. Amin. Sing penting inama a'manu bi niat. Nah, Niate awake dhewe iki ngalap berkah, mujudke syukur, insyaallah berkah lan barokah mesti mayungi masyarakat Gresik. Betul. Niki. Niku apik tenan Niki, sampeyan. ora ngerti nek Kowe iki- basa-basa ngeten iki. kowe iki iso ngomong aja waton ngomong ning ngomong nganggo wewaton. Lho lah ngapa? Lah iki lho tak jelasne. Lek ilmu tuwek iki gara-gara ilmu tuwek lho iki. Omongan iki. Lho ning tenan. Lho, Gara-gara ki sing metu ki Petro Gareng Bagong Lah, ilmune kudu Kudu tuwa. tuwa, Pak. Heeh. Saiki tak takoni, kowe lek ngomong wong syukuran. Sing tak takoni sing darani wong syukuran iki kaya ngopo? Ayo kaya penyanyi Pak Haji Santoso. Mujudke syukur karena kulung makrofin sedekah tun. Ya. Karena gelem sedekah, loyalitasnya beliau ora dingge dhewe nanging diratake karo masyarakat. Wis salah. Justru malah wong ning urip ning alam donya iki aja sedekah. Lho. Sik iki sampean iso dantemi wong akeh lho iki. Lho, saya Urip nang alam donya kok ora sedekah ki piye? Sampeyan tau ngrungokke pengajian ora? Piye? Berapa persen wong ki nek wis mampu kuwi kudu harus disisihkan. Sebabnya apa? Ayo kanggo sedekah to, Kok ngametke ning donya akhirat. Kok sedekah? Lho, lah karena kuwi nek maringi sing kuwasa iki to, Mas. Nggih. Mergone apa? Lho, mergone lak yo titipan. Titipane saka ngendi? Sampeyan niku Sing mang urip. maca to, 2% dari hasilmu Nah. diberikan kepada orang fakir miskin iku sedekah. Wong duwe jabatan kuwi titipan, wong duwe pangkat kuwi titipan, wong duweni sugih kamulyan kuwi titipan. Nggih. Wong ki nek ditipi kamulyan kuwi kudu disedekahke. Kowe iki lek ngomong ki akeh ning rung mbok gagas omongan. Ora maido lho. Tak jelaske kowe. Kabeh ki titipane saka Sing kuwaos. saiki kowe titip sepeda motor mulih mbok jukuk apa ora? Ah diambil wong hak kok. Kowe titip helm mulih mbok jukuk apa ora? Jika wong weke kok. Gusti Allah ki lu titip bondo donya ning awakmu kok mbok wehne wong-wong. Lho, piye to kowe? Gusti Allah ki titip lho, ora ngewehi lho kowe. Lah ya titipane sing kuwasa. Lah iya ngomong kok titip ning awakmu kok mbok wehne wong-wong. Terus Aja diwehne wong-wong. Lho, ora entuk sedekah ki kepiye to? lho titip ki wajib balekne lho, Jo. Lho, iya mbalekke ning nek pomo kowe terus mbok gawa dhewe lho. Lah kowe pomo tekoki karo sing gawe urip, tuk jok lutuk titip aku ning alam donya ndi ngono. Lho, sampean ra meling kok. Lek pesen ya tak gawakne. Oh, bocah. Wah, aku iso digodho malaikat nek muni ngono Lho kuwi. ya carane no. Oh Lho. ben ra iso digodho ki piye? Lho, piye kok ra iso? Kabeh ki enek lho. Lho, iki kudu duwe teori. Teori Sok ben menungso lek salah ki bakal digodho. Lah, Lah iki aku meling. Dongane iki sok ben ki aja sing jembaro kubure padang dalane. Dongane kudu ciut kubure. Lho, Lah kok Kudune iso? lah padang dalane. iki engko lek Apa? jembar kubure iso digodho. Lho. Mergo malaikat ki godhone gedhi, jembar kubure digodho tele-tele. Sing bener ki dongane ciut kubure dadi godho ora cukup selentik tok. Lah Iki kok ana ya menungsa kaya ngono ya. ane lah padang nggon dalane. Nah, kuwi salah sing bener ki dongane ki peteng dalane. Lah lek padang dalane sok ben lek mati. Lho iki. Wah, mayit anyar iki, kleru iki. Neng donya mentem iki, kepuk ndase tele-tele. Ah peteng dalane kan aman, awake dhewe selirak ning kono. Oh, mayite ning ndi iki lho. Sik bingung, sak saya rek kesempatan bernapas. Ketoke milenial ki kok ana malaikat sangu sentolop ketoke. Bocah ki koclok ki. Bocah kok iso maksudnya sedekah ki ya Nggih. penting gitu, Mas. Ya ya. Ngono lho. Gojek-gojek. Syukur itu paling tidak Guyon. yang sudah merasakan kenikmatan. Kok mbok dongakne ngono aku. Oh, dongake napa, Wawan? Syukur Kon ki se- piye? Syukur ki piye? Syukur itu sesuatu yang sudah diberikan kenikmatan kepada kita sebagai umat. Kuwi wajibe Ngene. diwujudke syukur. Ki ilmu tuwek neh tak tokne neh iki. Weh.
Wah, iki mumpung sing mirsani iki akeh, streaming sing ndelok iki 26.000 iki. Nggih. Iya, iki tembus 26.000. Terus Dadi nun hebat, sewu. PWKS hebat. Wong syukur Heeh. iki tak dudoi, aja didelok saka bondo donya. Nah, terus Lek wong lanang itu pasti saya bisa meyakinkan sesuai dengan riset penelitian saya selama 5 tahun. Wong lanang kuwi besok 98% akan masuk ana ing sakjroning swarga. sing mbok jak omong-omongane dudu aku no percaya. Aku ki apamu? Lho kowe kok lali karo awakmu dhewe. Piye ta ki? Lho, maksudnya ki nek wong liya ora masuk aku ki. Lah kowe tak omongi, mumpung bengi iki nang gresik tak dudoi. Iki nggone iki sakral lho. Nggih, nggih. Iki nggone sunan lho. Iya. Gresik iki. Nggih. Dadi tak dudoi. Piye? Wong lanang ki 98% ki besok bakal mlebu swarga. Mergo apa? Nggih. Wong lanang ki dadi presiden rumah tangga, golek pangupaya jiwa dienggo nyukupi keluarga, tanggung jawabnya gede. Nggih. Lah, wong lanang. Nggih. Tapi kalau seorang perempuan itu ada 2 kriteria. Yang satu Siji besok bakal mlebu swarga, sing siji bakal mlebu neraka. Itu ada 50% gambling sampean iki. wih, Bah, wis ra Gambling. nutut. Dan Gak nutut. omonganmu kok tekan gambling barang. Gambling. Gambling ki apa? Gambling iki bocah sing nuwakal ya, gambling. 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 Ah, Sik niki diurus, Mas. Loh, mbok urus Nggih. nih, aku ra mangan pedes-pedes kok urus. Masnya ki tak cross check terus. Oke, piye? Kamu ngomong neraka karo swarga antarane wong wedok. Wong wedok. Titikane ning ngopo? Nah, kita dudai. Ah. Wong wedok besok sing mlebu neraka ki malah wong sing ayu-ayu. Lho. Lah iki ayu-ayu lho. Sebabe apa? Sebabe wong ayu kuwi kurang syukur pinaringane saka Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah, lho, jeru iki omongan. Jeru, ki saking jerune aku minggir neh golek sing cethek. Tak Ngosik. Wong ayu malah neraka ya. Neraka. Sebab apa? Sebabe apa bisa liwat ke lah, bisa liwat. Akar bari kok. Sebab apa wong ayu neraka? Nuwun sewu nggih Mas Nggih, Sinang. heeh. Dados menika damel jenengan kok nuwun sewu referensi panjenengan. Oh iya. Anu asta buku to? Gawa. Nggih, jan catet mungkin. Iya. Wong ayu ki neraka. Modele marahi. Sebab apa wong wis duwe rupa ayu, rambut wis ngemak bagong. Nggih. Sok kala sik kurang trimo sik disemerabang. Ki napa mboten? Leres. Mripat wis blalak-blalak, sok kala sik kurang trimo templeki lensa, templeki plastik. Enten kejadian ngen kula mulai saka Hongkong. Heeh. Delalah ngewangi mbok cetik geni, lensa rung dicepot ngewangi mbok cetik geni, delah genine nyiprat ning mripate. Saiki piye? PC. Kuwi kena azab. Oh, azab ilahi. Azab ilahi. Weh. Untu wis miji timun, sok kala sik kurang trimo sik dikawat sik dibegel. Lah iki, ayo ndang prenges sitok-sitok. Iya, Pak. Ha. Kuwi kurang trimo pinarengan saka Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Irung wis bangir, sok kala sik pengen bangir, budal ning rumah sakit sik disuntik solikin. Ini salah satu bentuk Silikon. dokternya jenis solikin sampean ra roh nang engkel. Oh. Dokternya jenis solikin. Solikin. Suntike jenenge silikon. Wis. Iya ora? Iya. Ora? Nggih. Lah wong ayu ki besok mlebune neraka, Mas. Oh. Justru malah wong sing elek-elek saya bisa menekankan besok bakal mlebu swarga. Sebabnya apa? Oleh rezeki sithik ora dienggo maneka warna. Oleh rezeki akeh ora dienggo norno. Sithik akeh diklumpukne dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Wong elek ki ngono. Wong wedok sing elek. Mlebu swarga. Iki tok aku wis ngerti iki. Globale wis ngerti. Nah, wis ngerti. Jeru iki, Mas. Jeru, Pak. Iki pembelaan dheke, sik dheke duwe rupa elek. Jeru, Pak. Lho nek sing diomongke wong wedok. Wong wedok lho, Pak. Lanang padha wae kowe. Saya bisa menekan lek wong lanang saya sudah berbicara dari awal 98% besok mlebu swarga, presiden rumah tangga, golek urip dienggo keluarga. Sing bagus. Sing bagus swarga, Pak. Wong lanang sampeyan mayoritas swarga. Karena wong elek ada 2 kriteria. Apa? Ayu neraka, elek swarga. Lah ayu. Sudah saya tekankan. Ayu elek kuwi nek ayu neraka. Neraka, Elek swarga. Pangapunten nggih, Mas. Ngomongmu kudu ditanggung jawab. Tak tanggung jawab. Mulutmu harimau. Oke, Jagung bakaran. tanggung perkara. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Takoki ra iso jawab. Tapuk cangkem. Ya ta, Mas? Nggih Jelas. kok ya. Ayu neraka. Neraka. Elek swarga. Swarga. Maju. Napa? Mohon izin, Siap. Bu Ani
garwane Pak Santoso itu perempuan apalagi Perempuan. wedok apa lanang? Wedok. Nekmu nyawang, nek omongmu ayu neraka elek swarga. Buani kuwi ayu apa elek? Ayo. Ngomong. Omong. Tanggung jawab lho. Enggak kudu kok ya. Kowe nggelar ku bisa nggulung lho. Liyane kuwi. Lho. Bara no. Tak kok cah benceng kok sapa? Ora iso. Ayu neraka elek swarga. Swarga. Budui buani tu ayu apa elek? Liyane kudu aja. Lho. Ora iso wong sing ngomong sampean kok. Tak kok bakal tahu tek kok sapa? Gak iso. Ayo tanggung jawab. Ayu pelek kok nganti sampean ngomong ayu. Potong 500 we. Ra wedi aku. Lho. Potong 500 lho. Ra wedi. Lah kok kendel? Lho nek cara aku pendapat yang benar kok dibanding karo duit ndak apa-apa. Nggih, Pak. Lho, Ayu pelek. sampean kudu wani tanggung jawab. Nek Tanggung pancen elek muni elek, nek pancen ayu muni ayu. siap. Perkara dipotong ora masalah. Oke. Rezeki di lain tempat. Siap. Nah. Ayu pelek. Ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Wah, bleset meneh iki. Dadi ya cok Ibu pirsani lho. liyane iki. Ora, ayu pelek. Anu Bu, delik-delik Bu. Ora. Ayo, Ibu ayu pelek. Ayu. Matengane, Mas. Nah, wis. Jenengan lak pun detail oleh mireng Pun. Ayu neraka. Kamu kok sing diomongke ayu. Nggih. Ha berarti lak padha ndongake ning neraka. Wis. Tak omongi. Ngapa? Jane neraka. Terus Tapi sarene buan iki cinta karo Pak Santoso, terus mantu putrane Masoni karo Mbak Ainun. Ainun, akhire ngregengi swasana, terus nanggap wayang nyeluk Maseno daglane kowe karo aku nyenengne wong akeh, akhire swarga. oh tulah-tulah apik. Apik Mas niki apik. Niki pembelaan Mas. Pembelaan mempertahankan dit 500 lambemu ora angger jebles Ayo, nuansaku pendapat kok iso dituku lho. Ku ya jelepus lho Pak. Wong ki wis ana hadise, kulun nafsi da'il qatul maut. Ah. Wong ki sing kedunungan napas besok kejemput dening maut. Ya, Kula lakumu sing apik, tumindakmu sing becik. Ya, Ngono lho. amin. Kula Buyan. nggih tutur mawon nggih Mas. Leres. Buyan Ngeten buyan lho. Pak Seno. Ngeten, Bu kae. Lah kae syukur lah kowe. Napa to Bu? Ora iso. Modar kowe. Tanggung jawab. Wis aku ora melu-melu pokoke. Wis ora nyedak-nyedak aku. Nah, Kula Mas. mboten tumut-tumut lho, Bu. Ngono. Buke nyak, Bu. No. Ora iso. Anu, Bu. Ah, Disawer apa? Arep dimbleki bego kuwi. dongamu elek to, Mas. Ora iso. Aku ora melu-melu karo Mas Eno ya wis santai-santai wae kok. Ayo sowan Ibu kono. Ayo. Sing. Nah, tanggung jawabmu sampean ditimbali kok. Pun nesu Ayo. nggih. Pun nesu nggih, Nyun Bu. duka ingkang kathah, Bu. Bu nyun pangapunten menika wau bojo. Laku dodok. Nek cara nyayuja laku dodok. Yogyakarta ki Laku jengkeng. dodok. Laku Sing dodok. Abdi dalem ki jengkenge lho, Nah. sing kepenak to, mlaku lho ngono lho. Nah. Lah kene hernia aku kumat ya kuwi. Oh, duwe penyakit to Dadi sinyaret. Oh, Laku dodok. Kurang ajar nek laku dodok. Nek ndodok keseret lho, Mas. Ora apa-apa laku dodok. Nah, karo melek. ngono. Bulldog. Bu, anu guyon, Bu. Lah, Nggak bisa. Mohon Bu mohon Ani. maaf. Sama ibu kamu itu harus tanggung jawab. nyun pangapunten Bu. Ayo. Bu Ani Ayo. aku. Lu ditimbali buah sik. Oh, bocah iki kuwi cak. Anak ki timbali wong tua ki langsung gemregah ora kok nglendang-lendeh. Yo lek diparingi didoni Bu ya. Oh. Lah lek ngene kan didoni sok ditinggalke. Langsamu. Ora. Nggih. Bu, Nyun nyun pangapunten guyon, Bu. Lah, Nah, nggih anu, Bu. Lah. Nop. Bu ngejak manu-manuan ngene. kok malu? Kamu itu disuruh dekat diawe ngono lho. Ora. Oh, Pangapunten, Bu. Ibu lah ngaten. Bu. Lah. Bu Ani ngene aku guyon. Ngapa ta? Bu Ani ngene iki lho. Loh, kenapa Ibu ngopo? Kok siji nyapa to, Bu? Napa ta? Iki sitok iki. Loh, sitok piye? Ya disyukuri itu adalah rezekimu to. Iya, matur nuwun nggih, Bu. Nah,
nek duwe lho kae lho domongi kok. Pun kersane Mas. Sing gleleng. Aku lak ngerti. Mas, minta waktunya untuk pengemisan ya, Mas. Iya. Ya Pak, wasis lho Wasis tenan. Pasis dasmu kowe indal. Aku engko tetehane kene si jedeng iku. Ya wasis. Makasih nggih, Bu. Lah, Ibu napa to, Bu? Lah. Lah. Pak Santoso. Pak Santoso. Bapak teng wingking Ibu. Nyapa? Bu empun lho. Ngopo? Sampan ki mosok sugih rang blas. Kok malah nyeneni iki lho. Lah sampean ki wis luwe kok. Wong kok medhit. Demit iki. Ndang tambahi. Hei. Lintisan ora. Bocah ki malah yak-yakan kowe. Guyon Gus. Mbok ya wis matur nuwun. Pak Ji pangapunten, Pak Ji pangapunten. Guyon, Bu Pak. aja ngawur wae. Goceng, Pak. Gocek, ayo ditampa. Wis diparingi iki wis syukur. Nggih, Pak. Lah, guyon. Ini delok nyekel pira kowe? Lho, nyekel pira kok terus mbok selehke iki rumangsamu. Wo. Iki lho, Ha wis asam mbok hitung kene ceklamu. Kowe nyekel apa kuwi? duwe Kowe pamit milih loro, salah siji. apa? Cabut nyawamu karo cabut duitmu milih ndi? Cabut duwite lho timbang nyawane. Lah ya wis ngene. Wis milih bocah wis milih nyawa lho kok. Lah kowe ndek dhuwit mbok nggo tuku apa? Mbok nggo tuku apa iki? Tangke tuku open-open Rajakaya. Pen apa? Ya sapi. Roh sapi. Ngerti? Sapi suarane piye? Moh. Moh ya wis kene takon. Iblis iki sik kenek iki an. Pak Santoso dereng lho. Sik dereng. Sik dereng iki. Pun Pak, lho. Ratali Mas. Nggih. Nggih. Monggo kalian dipun tembangaken. Nggih. Nggih. Monggo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Mbak Ayu, monggo Iya. Mbak Ayu. Mbak Ayu ngagem kacamata menika. Dan kayak tukang las. Kowe rumahsaku tak kira ngalem kok kaya tukang las. Wanita yang menandakan kesetiaan itu pakai kacamata. Justru malah wong wedok iki lek nggawe kacamata karo wong lanang ra tresno. Ora tresno. Lah turu sing digoleki kacamatane dudu bojone. Kacamata ndi? Dudu bojone. Lah bojomu ya men akeh ngono lho, kayak Surya Kanta nganti kaya ngono kok. Wah, aku anggap melayu. Kenapa? Baik-baik. Masalah. Tidak, Bro. Kok ireng banget toh, Mas? Lah, aku mbiyen putih terus jaga seleb-selepe mbledos. Kenyek biacok cengelmu. Lah Ireng ki rasah mbok ireng sepur akeh sing ngenteni. Weh. Ngono. Nek nggih birune cara mbok tembangne iso apa ora? Ya aku ya sembarang iso tembang sembarang. Klambi biru disawang kepengin melu. Iya. Yo. Iki Bareng ditinggal lunga. sing mu ning ndi sae? Lho. Kowe iki teruske dol tinuku dadi aku sing buka sampean sing nutup. Yo. Iya. Klambi biru disawang kepengin melu. Bareng tak cedeki bocahe saiki lemu. Edan. Napa kok joget yo? Dedak. Iki ana rambut yang dibasake jenenge apa? Iki ana rambut yen dibasakne jenenge rekmo. Rambut dawa apike digawe apa? Rambut dawa apike nggo susuh tumo. Apike ya kudu direksa. Lek ra dijaga tumone ting grendil. Oh iya. Iki ana gulu yen mbok basake jenenge apa? Iki ana gulu yen dibasakne jenenge jangga. Gulu iki enak ing
dahar sego. Yen go mangan boto cah iki mesti bongkok. Piye? Ukara ki sing kepenak. Purwakanthi. Iki ana untu yen dibasake jenenge apa? Iya. Iki ana untu yen dibasakne jenenge waja. Waja dawa kagungane sapa? Waja dawa apike nggo nyokot masena. Ora kepenak nek. Alah sing penting oh ya napa. Atene tetanus aku. Lah salah dhewe. Amaida. Lho, maido ngono lho. Iso ngembang jebule Mas. Iso. Nggih. Ngapa lo? Kamu cantik deh. Masa? Iya, kamu punya tai lalat di sini ya? Kok tahu? Istri saya punya tai kucing di sini. Yo andeng-andeng. Lah nyapa ra mbok dilap. Tai lalat iki yo tai lalat. Kamu tuh gede mampu. Lambemu. Ora. Mbak Ayu nembang, Mbak. Napa, Mas? Mbak Ayu. Monggo. Derek, monggo mbok bilih tempat mulut napa, Bos? Menika wonten iki sing nyuwun saking Pak Bendi Silalahi Serpong. Weh, Woi. Serpong, Sugeng Senjing Serpong, nggih. Mas Riswanto. Mas Riswanto. Nggih. Serpong. Kene lagune lagu klasik yuk, ki nyuwun Gatik Glinding. Wah, Iya. Niki kalian wonten nawala saking Bani. Nggih. Ngersaken pepeling. Oh iya Ning, nggih, lali Kalau aku. ngajeng lak selawat. Nggih. Ajeng gen Goro-goro. goro-goro pepeling. Pepeling sik, Mbak Oh, Ayu, ngaten. pepeling sik. Iya. Pepeling rimen Mbak Ayu. Langsung napa ndamel bawa, Bos? Langsung mawon, Bos. Eh? Bawa napa langsung? Kaget aku tak. Kita masukin. Tak kira nek Banaspati. Ah, iki sampean lah ndak sadar ta? Sampean gitu madhep kula kaget, asline ngoco lho sampean. Loh, sapa iki? Lho, aku yang ngono kok. Lho kaget. Lah ora iku dhewe iki. Rumangsane apa terus saking gilape napa? Nggih, langsung mawon mboten napa-napa. Siap. Iya. Langsung tapi jenengan kuwi mboyo sing sae. Napa? Dalang viral YouTuber Indonesia. Mosok Indonesia. Ngapa, Mas? Lara benane puyer kuwi ya. Kowe iki nggone cak apa penyimping ku lho. Oh, bar warek wis mumet. Wis modus to iki. Kok gen kirimin meneh. Ya, monggo. Iki. La ilaha
matur sembah nuwun. Jelah. Sampun nggih, Mas. Iki Mbak matur sembah nuwun. Wah, jan penderek penjenengan anu Mas. Supel tergrapia. Nggih. Nggih. Ngeten iki lho Mas. Nggih. Yang diminati konsumsi penikmat budaya khususipun wayang nu nggih ngeten nika. Nggih, kedahipun ngaten kok. Nggih, dados saged komunikatif ngoten lho. Nggih. Ah niki, mula ya tembang niki nggih pepeling. Leres. Nggih, mula ya sak longgar-longgare awake dhewe. Wong dolanan HP wae telaten, mosok dolanan wiritan wae ora telaten. Betul. Nah nggih. niki mula kudu dicekel nggon ngeten niku. Ya. Mula awakmu barang ndang ibadah, tawaduk, tawakal madhep kiblat. Ya wis no kewajiban. Lah ngono lho. Wis kewajiban. Ya salat. Ya tetep kewajiban umat ngasta ngrasuk agama Islam ya tetep manembah marang Gusti. Syukur. Sembahyang. Apik, manggonmu ning ndi? Jamaah nang masjid no. Oh, apik. Karena pahalanya itu lebih banyak kalau kita tuh sholat jamaah. Bener. Loh, Jamaah. jamaah. Ning masjid. Masjid. Lekmu manggon? Ning ngarepe imam aku. Loh. Ketoke tenan lho, tapi kok terus menggok lho. Awakmu jamaah ki ning ndi? Sing jeneng jamaah iki ning Ka'bah ning mburi imam. Ning buri imam Khairul. Lho. Iki Iki maksudnya piye ta iki? sampean lak jamaah ning iya, masjid. Masjid. Lah terus manggonmu ning ndi? Ning ngarepe imam budek iki kowe musane iki. Imami ning ngarep. Imam ning buriku. Aku Imam Khairul. Ngono iki jane Terus kene- penyampaiane orang anu. Masuk. Kene Amir. Maksudnya kuwi sing ning ngarep kae jenenge imam. Jenenge Pak Daim. Mudin nggonku kuwi. Saya anu blek to Mas. Mbok menawa kena udan ki rak rada adem dadi uteke rada kempel. Aduh. Abongan to ben pecah. Ngene lho, sampean ki lak nggon dadi makmum. Loh. Lah iya, Lah iya makmum jamaah. jamaah. Iki manut nggon barisanmu kae. Salat apa upacara kok baris. Maksudnya ki sop. Ya batal no, salat kok mangan sop iki, Pak. Barisamu ki nggawa sop dhewe-dhewe. Lah sing nggo sego sapa? Ah embuh. Kok kabeh nggo sop iki lho. Bocah ki kaken ngombe pil cengok ki. Dadi malah ngene iki lho. Aku melu suwe-suwe aku nek bintang tamune kowe suwe-suwe aku dadi dalang goblok lho aku. Cocok kula setuju niku. Lho lah ndi to? Kamu kok gridnya Mas Ena tuh beda loh. Kok sop itu loh, Nah. sop wong salat. Nah. Ada somnya itu manut karo garis. Lah iya sampe dijejer lho. Dadi ora teng trecek. Terus sing gawa sego sapa muni ngono? Muni sing gawa sego sapa? Aku melu sampean siswi gagar otak aku. Ngene iki lho, lak balik meneh tok. Wong ngene lho. Maksudnya pemimpin upacara nggon ibadah kae iku ora kok jenenge imam. Nggon tontonan agama ki pemimpin kae jenenge imam, bukan jenenge imam. Nggon apa kae jenenge tanggamu kae ora. Maksudnya apa sing dilakoni imam, awakmu makmumi manut imam, ngono lho. Ngetutne, Yo, tentu imam. yo. Lah ning sawah ya tut ning sawah. Oh, bleset meneh lho. Anu wis sak karepmu kuwi arepe kepiye sak penakmu wae lah. Lah wis tak ngetutne atiku dhewe rasa omong. Lah wong wis diomongi Majnun Leram kok angel kok. Ya iya roh. Wong ki gegemane menungsa ki apa to? Ngono lho. Iya iya. Sok yen mati ki gegemane apa? Ngono ki didelok. Ngamal ngibadah. Lah kene kok kowe ora ngerti. Aku rasa mati ya. Lho. Wong kabeh ki wis mau kula lak jelaske. Nggih. Sing kedunungan napas kuwi mesti iso bakale sowan. Lah aku sampeyan rasa mati. Lho nganggo apa? Lah KTP ku seumur hidup. Sik ngengkel iki. KTP Ronyowo hubungane apa? Kan seumur hidup. Ah iya aku tak takon. Ya tapi ya sampeyan aku lek mati ya non sewu. Ngapa? Kabeh ki mati aku mati. Lah ya ngono sadar. Aku lek mati ku ora wedi aku. Lah terus? Tapi ya meling ning awakmu. Lah aku dulurmu wajibmu ya ngono. Ya 7 dina ya slametono. Mesti tak slameti. Lek 40 dina aja mbok slameti aku. Loh, lah ngapa, Mas? Nyusul aku ketoke kowe. Saya bengi saya kempel tur cangkeme saya medeni.
Anu aja kowe banyu lan mati-mati aja wedi aku. Anu nun sewu Mas ki, nun Nggih. sewu. Kowe iki nek ngomong ngono kuwi, Dia wis anu liyane banyu liyane aku gak. bektimu ki dinggese. Liyane. Wong bapakmu lak sampun kabundut. Oh, sampun to. Sampun, Bapak. sampun kabundut. Pak Jolega. Udah Nggih. kawis mumpun 4 Siswa tahun ini. budaya. Heeh. Roh to sampean. Perong kok aku pecinta siswa budaya lho Mas Saestu. Lho, anakku, anak. Anake ngono lho. Anake. Lah nek pomo bapake pelawak wong riyen nun sewu. Nggih. Panjenengan saged lenggah dados dalang ingkang natah lak Keng Rama. Oh, bapak kula dalang, Nggih. mbah kula dalang. Mula Nggih. ditatah saking napa darahipun dalang tumurun wonten panjenengan. Nggih. Lah niki lho iso mlawak tatane saking bapak. Heeh. Lah wong suwan tenggene alame napa sarane bapak napa mboten anu bekti kok Mas. Lho kok iso kaya ngono? Awang kula terke dek wingi wangsul king gene anu sepinggan Balikpapan wangsul king Blitar. Nggih. Kula lak terus niki sing teng ngarep. Kowe ning mburihe ora apal lah kula Ponorogo to. Nggih. Lah mbasa kula mlebu niki teng ngarep gapro nangis. Sarane bapak suwira dindangi. Lah kok langsung beruk gitu. Oh alah Pak. Aku karo Joklitik lagi iso resik-resik iki. Sok pira gedene pangapuramu muga-muga slamet donya akhiratmu ya Pak. Lah kula teng burine Mas. Jam Nggih. piro aku? Jam 2 bengi. Heeh. Lah kula sentolo pingeten. Loh, lah maesane jenenge dudu Bambang Wiyana Jalega ngoten mboten. Kok jenenge Tatik. Sulistya. Loh. Niki kula saduk Mas, ki tulisane Tatik Sulistya lho. Pak ning mburimu lho aku ngono. Sing goblok iki kowe iki. Lah nyapa? Wong kowe kleru. Pak iki angger jam 2 gendaan karo Tatik niku. Oh, heblis. Kula omong. Menyalah WA aku njaluk Kaya kiriman. ngono ku kok iso nyuwargake wong tuwa. Lah cobi jangan penggalih cobi. Malah WA njaluk kiriman radio berarti. Wong kok ora. Wong tuwa wis ora ana kok diomong gendaan apa mayit kok ting denik. Ngene iki Pak Eneng dhuwur mbaten. Ana asu gitu. Isa-isane nglakoni. Mboten, pancen sedaya niku lak tinggalan, Mas. Nggih. Apa kula gesik mal Jumat legi ndek wingi. Jam 12 bengi. Iya. Kula kok kadoan wah wis nelongso kula. Suwi gesik bapak. Kok kadoan ngeten kula ya wedi to Mas. Kok kadoan tak delok lha kok enek kaya ning gone maesane bapak niku kaya Pak niku lingguh ning dhuwur maesan ngejigang ngeten lho Pak. Kaya semu Semu bayangan ngoten. Sukma, nyekel sukma. HP ngeten iki sukma Pak. Tak takoni. Ngeten. Kok sik Sukma kok nyekel HP iki kontre kono ngendi? Lah, jarene sampean dadi penyetoke. Lah, bayangan, Pak. Heeh. Ngeten iki to. Ah, Pak, kaya Ya. krungu. Ya, Le. Wah, bapak ya. Lah kok ning jaba ngopo dolan HP? Lah kok bapak nyauri, anu ning jero ora enek sinyal. Ajeng kula kene tower. wis jero. So nek kowe munggah tak gawani HP ya. Lambemu Jol, ora. iya. Jol. Aneh-aneh. Nuansa religi dipun tanamaken. Nggih. Wis sing Nggih. penting Bos. awake dhewe bocah nom. Ya. Wong tuwa ki mesti mulyake anak. Betul. Ning yen anak kuwi urung mesti iso mulyake wong tuwa. Nggih. Lho, nyapa to? Ya ampun rokokmu lho. Dagel kowe. Ndakel ndasmu lho iki lho kok. Nah, iki kena azab ki yo ngene iki. Ah. Kuwi asline sik nguncali rokok bapakmu kuwi. Ketoke bapak. Sane. Re. Oh, dereng. Maaf ya, Pak. Maaf, Pak. Sinten Gus? Nggih, monggo. Ah, saiki sisan loro wae. Nggih, Ya. Bos. Menika Sekalian 2. Nggih. Mbak Iin karo Mbak apa? Mbak Iin pundi, Pak? Tiwi. Ya. Ini Mbak In. Goleki sing cilik-cilik iki. Mbak Iin. Monggo. Nggih, Mbak Iin kali. Japada nelongso Zamane zaman rekoso urip pancen nang kudune ra usah ngomel nyambut gawe karo seneng ulat aja yen dikongkon ya sing temen agak maju. Nama siapa? Iin. Iin. Waduh, kamu nggak ingat sama aku ya? Oh enggak, aku lupa ya. Ketika hatimu dan hatiku ketemu di jalan, Ya. akhirnya ada dua hati. Oh iya, aku Ya, ingat. Kamu ingat. Oon kan? Kamu Oon.
Ya, Iya. Iin sama Oon. Nah itu Ini cengok. ya. Ini AA sama EE. Nyampo kok kayak barang ki lho. Anu nduk Iin. Aja samar yen sakwise awake dhewe ketemu ning Gresik. Injih, Mas. Bakal tak mulyake uripmu. Aduh, napa leres pangandikan panjenengan. Tak mulyake uripmu, kalungmu sing kaya ngene iki besok didol. Oh, Sesuk didol. kok tidak? Bojone Jokliti kok kalung kaya tukoke sing 350 gram ya. Wah, saulan bungkuk bojomu. Sembodo, Mas. Sembodo ya Duit kabutan. dingin mulyake wong wedok, nyenengke Nah, bojo. contoh sing apik iki. Sayang, Dalam kalungmu berang gram iki? 10. Didol. Pripun? Sesuk tak kalung nyarit dulu ya. Bongko wisane. Lan apa-apa. Lho, Arito kae nek emas ya to? Nah, ayo bandul. Bandul. Waduh. Ya. Ya. Mas, Apa Dein? Bandul. buktikan cintamu, aku jeki jalan-jalan ning luar negeri ngono lho. Sampean besok tak jak seneng-seneng ning Singapura. Heeh. Di bawah patung singa ya. Didol. Romantis. Kita berhappy berdua. Foto ya, Mas. Iya, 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 iya. Kita kemana, Mas? Awake dhewe ning benjeng. Ya. Benjeng ki ngendi? Mana lho? Jeng. Mau ah? Wah, anggere banjir ati slulup. Ya wis dhewe. Ndak gelem nih. Mas, Aduh. Apa bukti Dein? cinta meneh aku pengen maem. Kira-kira maem apa sing paling enak? Kalau lihat kelas kita berdua, kita berindahoy di Singapura, Terus? paling tidak kita masuk hotel, pagi roti bakar, Ya. siang hamburger, malamnya steak original. Enak banget. Awakmu rasa samar. Rasaku wis ra penak. Tenan penak. Awake dhewe engko mame panggah roti bakar, steak original karo hamburger nggih. Apa duit-duit? Turamu no. Kok mbok kowe grakas nek mbok entekne. Ora Ngono sithik ya. Nyapa kok iso? Ngejak wong wedok kok ming turan. Lah, Terus Yo, ini kemampuan. Mas, ini kan besok Piye, Nduk? Piye, Kemampuan. piye, ulang Nduk? tahunku. Ha. Aku pengen dibelikan baju yang Kamu tak belikan limited edition. wow. Sing urung metu tak pesenke paling tidak transparan biar kelihatan kulitmu yang bersih. Terus Biar tenang kuwi. kelihatan iya no aku Kulite nyawang. bersih dhuwur. Ngisor ya bahaya. Loh, transparan kok. Loh, tadi ketok aku nyawang, wah, bojoku iso resik, merusuh. Wah. Yang sayang. Sama rasa dadah ki lho. Ben kaya modelmu kaya kerupuk puli. Tumpakne. Ora kemane GL Max ning mburi. Ora tresno. Ora ndek apa-apa. Tembange apa, Nduk? Khusus sampean tak Nggih. gaeke tembang sing kepenak iya. Tembang kangen. Iya, apik. Tembang kangen yun. Saiki kok kabelku kan. Oh, ngene demi sampean tak tak. Nah, sudah. Sasak sama ya. Sampeyan guyang-guyu sayang to karo. Gemes kula iki. Gemes. Aja meneh kok sampean aku dhewe lek ngocon aku ya gemes. Topange kok nyopot sik. nek jane wis pas lho iki sik dhewe iki untune gingsul entuk untu merongos. Justru malah untru gingsul karo untu merongos. Sok ben lek poso iku digunakne warga masyarakat. Lho kok poso? Lek ambungan tok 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 tok. Wah, Gawe wong sahur to. tangga tangi. Anu sam. Pelok sak pun, Pak. Kula ngagem bawa sekedhik nggih. Monggo Mas Klitik monggo. Tak bawani ya. Ndak rungrung sawetara ya Nduk Iin. Kok tak Nduduhke rasa katresnanku. tak rung-rung nggih. Nggih. Kene cah. Lam tilam. Bocah kok ayune kaya ngene. Ora ayu matamu pece kuwi. Ya Wong dandane wis ket sore mau menit-menit kaya ngono kowe kok kenyihnya apa to? Sebagiane wis dhewe-dhewe. Lah, lah kae. Wis ora entuk berontak kuwi. Paraji iwatan paku lingan Medeni malah. diajeng
Injih. Awakmu besok kowe lek guyang-guyak cipok mborok. Kok karo bojone kok gila ya. Kowe iki nek ngematke kuwi aja kekerepen. Iki ki wajah-wajah abstrak. Mbok cedeki ngene iki ketoke elek kok kaduan. Lho, mukok kowe ngono. ayune janggute apipine aduh nimas diajeng Injih. waspada no kahanan ana ing bengi iki lampu sing katon sumunar kuwi padha wae madangi atiku lan tresnamu diajeng Walah napa leres pangandikan panjenengan Kang Mas sineksenan masyarakat Gresik sakabehe diamput alah kok diamput diajeng rusak diajeng tak rayu kaget semaput lho ayo Wong ngerayu kok diamput. diajeng Inggih. aduh sayang Terus pundi? aku lek nyambut padumu cemburu ta bareng arek iki kowe ya tanganmu ya gladik kok Lah wong ya karo bojone iki sing piye? kowe asline karo aku rasat gemes karo kita Heeh pengen apuk. resukune wong ganteng ngene iki lho yo rupamu ya super tetra kok Wah, kuwi jijik tenan lho. Wah, kuwi sia-sia kuwi. Super Tetra ki tombo gudeg. lho berarti raiku koyo borok berarti kae lho oh sama lho ora ning ning kuning Mau kalah HP. Lancir kuning ginawa liyan wah cahaya edan lalau lak mbok dilat ta kowe bojomu cakep gragas kowe iblis iki bar dimut dilolone cangkeme kancane wah berarti sing super tetra iki rambut Wong kok rupane kok Super Tetra. ah modelmu kayak domek lho janggute alise batuke bibine aduh iki menang terpukau iki suaranya oh maaf jangan tepuk tangan loh Pak Santoso lali guyon Pak bapaki nimbali Mas Seno nimbali sampean kalih kula ki tindak ning Ponorogo wingi moh ngenyang lho bapak ki apa njaluke wae nggih Mas bapak ra ngenyang buane ngenyangin ritil lho wong wedok ki lumrah lah iya mulane kuwi enggak ya Bu ya enggak ya ndak aman Bu bapak belum bapak lali inten kowe iki ya Sana-sana ya. apa ya Bas Silakan. Woi, sik disesuaikke iki lak anu to Imlek nah iki lak Imlek dadi kowe iki roman ning Cina ketoke lah ngono Apik lho. iki Imlek nah kaya 这倒是这角色， 不长给小动物这好是这好是， 这幸福这样的。 Imlek kok Ora ana basa Cina kok. Cinane lara wet. Udan ki apa? Lauha ah. Weh. Udan ki lauha ah. Udan grimis. Lauha bletik-bletik. Udan terus Lauha bres. Lah nek udan terus bletok-tok. Lauha bletok-bletok. Kecemek-kecemek. Lah ngono. 这好这这这是就我这，好这这这红啊。
Ana ya menungsa. Aku kelingan dagelan Jojo jaman biyen, Mas. Kelingan ning wis ora ana piyaine. Lucune kaya Mas Luthuk iki. Pak Daryadi. Wah, niku lucune luar biasa. Guru kula biyen. Ning wis ora ana matine ya ana. Pak Daryadi, Pak Marwoto. Sing keri lho. Matine ya enom. Aku wis tuwa, Mas. Ah kan ndamu ngedeni ya. Ora lucu tenan, Pak. Luar biasa. Lho ngapa Mbak cepet ki ngapa? Aku pengen mati tuwa kok. Bangsane. Ning niki anu lho, memahami dengan beberapa bahasa lho, Mas. Intene. Bosone gosok emben. Heeh. Lucu. Basa kuwi Jangan tanggapan. Aku sepi nanti. Siap. Donga dinonga. Kuwi nek nang nggon aku ki pelawak ora loro. Lah piro? Siji. Lah, aku ora nek pengumpane pelawak iki loro, ana pengumpan ana sing mangan. Engko tak umpani, tak nei cacing kowe sing kari mangan. Lah rumah samu aku tusanan lele. Amatil dengkulmu ki. Iya ta. Ngarjur malah Ai ngomong gregetke we. Ora ngregetke ajare butuh umpan kok tak umpani. pelut kae ndek sungut, lele ndek Oh, pate. tapi kan yo dagelan kok umpan cacing ki kebangetan kan. Aja terus nyepelekke ngono. Kesek ta aja nyawang khasiate cacing lah, sampean kena penyakit tipis nek ra gawe cacing. Lho. Ya tapi kan ya obat beda. Lah, ngono. Gregetne lho ngendikanmu kuwi. Lah ya ora apa-apa. Aja kaya ngono. Ora bakal cacing. Aku ora prayoga. Aku lek wis kena jantai kenapson wis yo kaya apa. Kowe iki omong apa ngono lho. Ora. Ayo wis tak lho. Ya wis. Ah, kangen to. Aduh, Estuk nek. Lho, iki lho. Iya. Santosa. Ngapa? Ngapa? Delok lho ngewehi. Nanggap kok wedi nyatu. Lah wis akeh kok rumah samu ndokin. Aja mbok mirengke tangga separo ya. Pak Santosa. Lali ye. Weh, lah we saben delap. Guyon. Halo, bapak kok mbok ngonoke langsung grayah-grayah. Kaya mau gatel mau. Katoke mamel. Wah, kok erap lho. Are sithik teruske. Heeh. Intenipun Kakang Dewe. Dawah nggih menika gending Tembang kangen. Tembang kangen, monggo. Dipun aturaken yo dados. Hey, yo.
matur sembah nuwun ya. Makasih ya. Sama-sama. Siap. Nggih, Mas Klithik, Mas Klutuk. Wonten jawuh Mas Bagong, Mas Petruk, Mas Gareng. Nek upama werdale ora winates ngono senenge ora jaman. Sakala yen dahar kewareken nggih mboten kepenak. Nggih, ning gandeng werdale winates. Nggih. Pramila menika kula pribadi kalian Mas kula Jo Kluthuk tinimbalan keluarga agung saking menyangipun Bapak Dr. Andes Haji Santoso ing samangke sarimpit ibu lan sak keluarga agungipun. Nggih. Kula mboten saged paring piwales menapa-menapa namung saged jurung ndedonga mugi-mugi kemawon ingkang dipun inggahaken wonten ing samudraning bebrayan. Nggih. Tansah manggih rahayu wilujeng widodо tumuju wonten ing keluarga bagya mulya tentrem mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Nggih. Lan mugi-mugi kemawon bos sing nanggap slamet, warga laras sedaya slamet, sing ditimbali ing dalem menika slamet, sedaya pinaringan slamet berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan mugi-mugi sedaya ingkang mirsani ing dalem menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kula pribadi wonten kladhe ngatur leh nyambut damel guyon. Mboten wonten unsur menyinggung dan mboten menapa-menapa. Pramila menika kula nyuwun renan penggalih panjenengan saged maringi pangapura saageng-agengipun. Mboten dados menapa, sematur ugi kula menawi wonten cewete ngatur kirang meranani penggalih nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti manggihaken malih. Amin. Kupat lepet mboten liwat sedaya ndom slamet Mas Petruk. Nggih, matur sembah nuwun. Ya Traya kae Semar ngetutke Ndara Permadina ngastana Gadamadana. Ayo,